pancen merongos ya aku ya bulane ya. Nek aku nek bayangke dadi malam pertama karo panjenengan iku. Oh ya doak-doak tenan nek kowe. Nggih, kula pengen ngrasake niku lho kon benten kalian niki lho. Nek niki kan alus, ra duwe untu, nek jenengan kok kokean untu. Iya pancen. Aku pengen jajal sing kuwi. Pancen yen abdimu kuwi halus, mergo dheweke iku sedhela meneh bakal dadi badan halus. Ora apa-apa. Piye kok Badanan ora apa ya kan nyawane sok to halus ya kok. mbok dilanggati to Den Mas. Aduh Piye? Subroto. Sapa kowe wani malang kadak ana ing kono? Aku iki ramamu saka Trenggalek. Iki kok japukane bubrah ki piye iki? Iki kok dadi Rama. Jare Ramane. Kowe kok ujug-ujug tekan kene iki numpak apa saka Trenggalek? Hah? Soale abdine disusul kon nunggu ning Kadipaten. Lah iya, aku kowe ujug-ujug tekan kene iki numpak apa saka Trenggalek? Kesedot cangkeme iki. Rene iso cepet ki mergo dhek numpak ambulan mau ki. Ngono. Pripun Den Mas? Iya, suminten abot dikaya ngapa? Cah ra rasa Ning kae iblis iki kae tak Boten patenane. sah dirungokke, teng mriki anane namung kula kalian sampean. Ning ya kepeksa aku ra iso nampa karo. Lah sebabe napa? Aku trimo milih abdimu tinimbang kowe. Lah nek kae ning cilik lho kok nek dianu ya ora krasa ngono. Ora angel gedhekke kae. Lah piye? Ya engko tak gedhekne ra ketang ya menggon-gon tertentu. Alah mbok milih aku sing wis gedhe kabeh ngono lho rasa dadak anggo kaso. Hehehe, aku domani. Lah piye? Aja kono kabeh. Lah terus? Mane-mane kok. Lah iki daramu ora gelem ki terus aku piye? Apa karo kowe wae yo? Aku justru sing geleman wae. Sini. Kula ndara. Gandeng daramu ora gelem aku tak karo kowe wae ya. Abdi bakal tak junjung. Lho, bahasan ora digelemin ritik. Wes nek pancen bocah loro ki sing siji tak tolak sing siji ora gelem, aku tak trimo ngepek Prastiwi wae. Saya remuk kok. Wes Den nek Mas, mbok ora ngono kuwi to? Ayo Subroto. Apa kudu nganggo kekasar apa piye? Wah, iki blockinge kurang apik iki. Mubeng-mubeng wae. kok dadi kowe njur arep tumindak kasar marang aku ki sekarang. Lah panjenengan mboten purun ngangge cara alus kok nggih? Ya nek pancen aku ora tresno. Lah nggih mungkin suwe-suwe rak ya tresna karang urung kulino nek kulino ya engko suwe-suwe iso tresna. Nek kulino ya jeleh nek karo kowe iki. Lah kok jeleh to Den Mas, mbok ora ngono kuwi lho nek karo wong wedok ki. Iki ana martil ora ya? Lah ngapa? Kuwi kurang des ngono lho. Oh, des-des piye? Gegerane. Mboten dados menapa Kang Mas, wong kula niku tresna niku saking ati mboten mergo garan. Kowe gelem apa meng glundung ati tok nek tanpa garan? Nggih mengke mang pripun nggih, kula isin arep omong. Tak silihke nggone Siono. Mau nek kono cilik. Kaya wis bosok. Wong ngakrami. Dudu. Tangane rasa wek-wek dikek lho. Aku ki wedi ya. Mbok do merem kabeh to ya ora ganggu aku. Mboten sah wedi. Iya. Mengke nek pun kenal nggih. Wis Jenengan ngerti dhewe ngono lho. Kaiki do tegelan mbok war ngopo-ngopo ora terpengaruh. Iya. Wis kae. Rupane kok jijik banget to iki. Aki jan sing iblis sutradarane. Mosok wong kaya aku dadekke Subroto nek ora penghinaan ra ana meneh ta iki. Oh, Kowe anane pemaine ya meng kuwi Kuwi kok. lek arep benake rai ra angel aku ki. Ah mau mbok pasrah aku tak dedeke sidra. Lha iki mau pembunuhan apa pembagian pemain? Apa cantil kae? Ya aja ngono. Ayo kowe iki sing pas dakukane sing gelem ra dibayar barang kok. Ya. Anfal.
iki mau dodone kenging napa? Jantungku ki dadi ledeg-degan ki ora ajeg mergo Kula kula ki ora ajeg lho niki. Iki ora mung jantunge sing ora ajeg. Endi? Uripmu ya ora ajeg. Kang Mas, jantungku ya deg-degan. Jantungmu sih sing Kene lho, kene. Kene. Mbok do merem ngapa ta? Wong kene lagi usaha kok mesti do ganggu. Tegeli Gus. Ampun, ati. Gusti Putri ampun ngaten. Lah apa? Ampun ditemek-temek. Lah Jangan apa? ampun. Niku Lah piye? bon elek jenengan ditolak. Ampun ngaten. Lah aku dapokane kon kudu gelem e. Wah ya ngeyel sithik wong ya elek tenan kok. Ha piye? Terusan aku gandrung sapa? Wis sak oleh. Ya iki ana ya. Ya wis kono karo merem. Wis. Ya aku merem ket mau ki. Tak goleke sing rada apik kowe gelem. Endi? Ning rada ado. Pak Sapa? Rektor. Ingkang pundi? Kae ning kono. Pak Rektor. Yang tangannya gini loh. Apa Pak Wakil Rektor Mas Oda kuwi gelem ora? Lah aku mana? Ning ya luwih elek timbang aku lho Dek. Ning Wakil Rektor. Jan bosok. Luwe bosok jenengan ning kula tetep seneng kalih jenengan wae. Yo aja kaya ngono to Suminten. Tangki kula namung panjenengan sing nawang ten jero ati kula niku namung Yen tak jenengan. pikir-pikir kaya ngene to rasane rekasane wong dadi wong bagus. Kang diedani wanita yen tak tolak mesakake, yen tak tampa aku ora tresno, kepepete tak coba dhisik wae po yo. Tangki ngenten niku dicoba riye. Kok sikit to aku lagi mikir kowe ndang ngoyak wae. Lah ya wong sing tak karepke ya sing kuwi lho, mbok gelemnya ngono lho. Ya ora iso ya nyak. Nek kowe nyak aku iso nandangi, nek aku sing nyak ning ora iso ngapa-ngapa. Njur piye? Ya jujur nek. Jujur. Lah piye? Aku nek karo Tatin ora iso ngapa-ngapa nek liyane dicoba ayo. Ya karo aku ye. Oke aku. Ojo karo aku piye? Amun ati pawi ampun ngampal to Kang Mas. Aku ki pancen dadi priya ning ora tau srawung gepok singgol marang wanita. Napa inggih to? Ya ming karo kewan-kewan kuwi aku. Sakniki nek kalih kula pripun rasane? Ya pedes muasin. Terus Perih apa kuwi jenenge pedes Kembung. kembung. kok iso kembung? Atau obatnya lho. Perih kembung. Luput pisan. Kang Mas, Opo diajeng? purun nggih. Kowe meneng wae ya no. Iya aku ning kene karo nyimak. Suminten. Kula. Aku gelem Delok wong do kowe. kentir. Ning Siji kentir loro elek. aku gelem ngepek garwa kowe. Nggih. Nanging ana seranane. Napa? Aku ora njaluk bondo donya mergo aku wis duwe. Nggih. Aku mung njaluk patine Sehono. Napa inggih jenengan purun kalih kula yen Siana mati? Kula sumanggaaken Ndara. Apa? Pun pejahi ta? Nggih, matur suwun penyakit. Nggih kula mboten tegel nek kon mateni niku. Lah ya timbang le mati sok mben alung saiki, ra ngono to? Among, kok among ati terus ya? Kok kowe ora pindah-pindah? Aku nek wis ngene iki lali terus lho sing tak Anggere eling-eling nyekel ati to jenengan. luput, ya. Trok. Luput pisan. Kena pira? Ping 3. Ya manut kena ping pira-pira sak kuatku wong ya. Lah nek kira-kira jenengan nek pun kalih kula ajeng ping pira? Muter nek iki. Emban. Kula Ndara Aku tukokno. menika gendhewanipun. Kok kedewa. Hei, iki ketoprak kok dadi wayang wong.
Ketento gareng kon njukuke jemparing kae lho. Nyun sewu ndere. Ndere seno. Pisan. Kula cepengi nggih. Ya ning aja nggon tangan to. Lah napa? Wong alternatif liyane isih ono kok dadak ndak nyekeli tangan. Lah ngen pundi? Ya sak lilamu wae sing kira-kira cukup. Nggih wirane niki nggih, wiran nggih. Kula cekeli wirane. Den aku ngengei Den. Aku ki malah deg-degan dhewe cak-cek. Oh ya jantung. Lah niki wirane sampun rusak niki lho, kula benake nggih. Iki sing rusak sak wonge kok. Yen gampang. Ih. Luwe gampang. Nah, mbok demokno kuwi lho ket mau. Mulih wae posa. Tak kira Elek yo. Mulih ya. Aku yo rasane. Heeh. Ya kok yo elek. Heeh, ketoprake kok asu ya elek banget. Kowe arep muni ngono ta kowe? Ngerti aku karo batin atimu. Yen angel ka langkung. Kaya mbanten. Purun nggih. Yo tak pikir-pikir dhisik. Kaya ndek Sebab pikiran. semester ngarep kuwi aku sih kudu skripsi. Waduh. Dadi tak rampungne dhisik. Jenengane mboten purun kula edan lho. Mbok edan saiki. Lah nggih niki pun ajeng edan nek jenengan ora gelem. Ya saya edan wong loro ya. Aku nek edan anu lho. Apa? Kok cok dadi ngono-ngono kae lho. Gusti nek kowe Putri, kula aturi bantal dawa. Kula aturi eling. Wah, bisa. Bantal dawa apa? Iki cilaka iki. eling. Sah, kuwi engko tak nggo nang wayang. Wah, iki dagelane kono tak bocorke. Wah, Ganti Yo ganti. bantal cendek. Napa? Kula aturi mandek. Lah aku wis ra iso tenan lho, iki wis senengku tenanan lho karo jenengane Mas Broto. Ampun Piye to, Mbak? ngaten nggih. Ampun ngaten pun bali mawon iki. ngene wae. Bantal dawa. Bantal dawa tak aturi. Jenenge guling. Guling. Kula aturi eling. Kula aturi eling. Pecahan Kaca kaca. pecah. Apa? Beleng kula aturi eling. Terus Terus ya. Beleng. Turu mengkurap. Turu mengkurap. Turu mengkurap. apa? Ora pati mengkurep. Jengking. Ora pati yo mengkurep. Oh, Nek iya. mengkurep pi ndlosor nek jengking yo rada diunggahke sithik. Turu rada kula aturi eling. Eling. Mripat kira kula aturi eling. Apa? Juling. Guling. Hobine si ana kula aturi eling. Maling. Heeh. Musuhe tikus kula aturi eling. Apa kuwi? Kucing. Kowe kok mengarep ngonekke aku tikus kok kowe. Ya mau jarane tikus kan Aneh, kuwi yo musuhe tikus. Oh ya Wis wis. sasuk ngemban wae wis aku. Iki ben saya ora payu kok. Ya. Ya sampe. Lah iya, umpane ayu, umpane bagus iki ora pati yo Kang. Ya Ketoprak Allah wae. ning mencorong tejane yen aku ki. Mergo Mergo untune. untu. Iya kan? Nek aku seneng kok. Pan kanati numbas arata. Wale iki lihat cekel-cekelan. Emban. Nggih, Pantes ora yen iki dadi bendaramu. boten. Sing mboten sing endi? Mboten. Kula niku abdine niki, dede abdine Riko. Aku cocok abdine ora iki. karo iki cocok ora? Boten. Boten Putri, boten Lah nek cocok. aku seneng ki. Oh ampun panjenengan niku rontok katarak. Dibenake riyen niku. Lah, Sudah nek dibutakan oleh cinta. Cinta. Lah nek aku seneng apa jenengan nganggo guna-guna to Den Mas? Nganggo nek kuwi. Oh jelas nganggo kuwi. Dipasang ning kene niki lho. Nah. Aja selak ya.
Iki rak tekamu to. Nek Elisa? Elisa kuwi titip aku tak templekke kene. Jare nggon aku ra pati sakmono. Berarti ora simetris. Wis ora melu-melu nek yaene gak. Saiki joget ae ayo. Lho kok joget wae? Lah jenengan ora gelem aku tak joget. Ya joget tak delok engko nek pancen luwes tenan ya kepeksa ora ana alternatif liyane kowe tak pundhut garwa. Tenan nggih, saestu nggih. Iya. Aku tak joget karo kuwi. Apa kepengin tak pundhut garwa saiki? Nggih. Ya kuwi mikir selehke ayo medun bebarengan yo. Lah Neng mburi kene rada selo. arep ngapa? Dipundhut garwa. Pundhut garwa. Pak sutradara iki kok radikat to? Kudune kan iki ra gelem. Sapa? Tanggung jawab sutradarane. Aku Subratane goblok. Dadi sliramu wani ngarani aku goblok Dimas. Lho kudune sira kuwi ora gelem karo Suminten. Kena ngopo lah kok dadi kowe Cukup. Kowe iki dadi apa e? Kowe dadi apa kok dadi wani ngendak apa ngandikanku? Wah, mboten pangling Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Lho ora kler. Almarhum Sultan Hadiwijaya. Kersa tindak dateng mriki. Lha iku Mboten almarhum. oh, sajake lara ya kowe. Kowe arep tresno karo iki. Inggih. Pripun? Punten dalem sewu Kang Mas sapa to? Ngawuk Ki Ageng Pemanan. Nyuwun ngapunten nggih. Dadi tuwa. Dos pundi Ki Ageng? ya, Nduk. Lah kula kedah pripun nek menika boten tresna kalian kula lho. Kudu dipetung, aja lemu omongan ganyi wae. Suminten mengko dhisik. Penangsang. Yen pancen kowe wani karo aku. Penasa kok pongkren ngono lho. Iya, penangsang ki galak ya. Aku ora gagah iki nek penangsang. Gagak rimang. Kowe jaran ya. Langsung berangkang kowe pemain dadi kok. Gagak rimang, langsung berangkang ayo. Gagak rimang. Rene. Lho kok iki kowe kuwi. Ah iki gak tak jak maju perang e. Kowe aja gawe. Ane ndi to aku iki? Kula ndara. Lho iki kepiye ta? Kali abdi Bali abdi meneh. Kang Slupan iki abdine. Apa-apa iso. Ya. Bakat tenan. Abdi serba bisa kok. Terus ke sikik Tin, ayo tembangnya apa? Nggih, dadi ati. Ya. Ora iso. Lah pripun? Atine bosok. Lah nggih niki mboten purun kalian kula. Kowe ora kena celathu gagak rimang. Isamu mung bengingeh. Loh. Ki Ageng Pemanan. Kowe sapa? Hah? Sajan itu kepada Buddha. Loh, Kula. Kakang Suramenggala. Inggih. Kula Raden. Iku prak apa? Ayo Tin. Golek iki ndak serak dadi Surabangsa.
matur suwun Mbak Kakak Tati. Putri. Wis rasa dadak edan, wis ngondak bagus kesenengan. Senengan.